bergenjong pak pong warudaya ditaulun Ronggolawe muraki Sugaro ulun Bathara Narada kang prapta ana ing Madyabada Sugaro ditaulun sang kukulun kanaka gawe gegeri kayangan Salendra Bawon Widodari padha pating cerit mergo pengamu ing Kawajandra dibuka kudu klepedhok mula enggal matura apa sing kasuna ning ngersaning Bathara ngono tuh sang kukulun kanaka putra simat kukuke titah potu Ronggolawe nampi dawuh timbalan dalem sang Cwita Ratu Kencana iya winasran jagi katentremaning praja iya titah potu Ronggolawe winiji minangka dados senopati pramila kulun titah potu nyuwun dawuh kados pundi mulih kula saged nentremaken negari Majapahit wis dadi jangkaning kodrat kang bisa nentremake negara Majapahit ora liya untung jeneng kita ditaulun Ronggolawe kakuning jagat ora liya mung jeneng kita Ronggolawe mengko tandingmu ditonton dening para widodari kang padha nggawa kembang setaman nanging sawise jeneng kita nampa kemenangan bareng sinendal mayang sok mampu bali ning kayangan sang kukulun Bathara Narada Ciwatawuke sampun dados sumpah sarta prasaja nagen pinulung jagating Ronggolawe waton saged nentremaken Majapahit pramila dawuh paduka kula sagari Mentaswaipun Kakang Jubar Gone Sementi jalaran nalika pun Kakang munggah ing Sanggar Palanggatan minta marang Sing Jawata kala wis kang dumeling pawitean ing kalenipun Kakang Kukulun Bathara Narada paring dawuh lamun pun Kakang madeg suraning griya jumeneng senopati ana ing negara Majapahit pun Kakang bakal entuk kamenangan. Terus panjenengan badhe tindak wonten tengahipun parang kono. Iya. Ana saderengipun panjenengan tindak wonten sak tengahipun alam. Karo napa matur dumateng panjenengan. Arep yo matur Kalau kawula titi mawon. Kula nyuwun isine pasumpenan kula kalian panjenengan putra-putra panjenengan sami lompat wonten sak tengahipun sang. anjur Nanging boten manapa sesakan wonten lompat kana
Gatut gedene ngobah. Kowe mung pangimpen kena dibarakake kembange wong turu. Mula ora usah digagas. Tekate pun kakang wis madhep. Lamun metu dina iki pun kakang ngersake budal ing medan loko ketemu Urbismo yo Minakji. Sanono yen sliramu garwane prajurit garwane Senopati kang duweni tanggung jawab tentreming praja. Mula yen pancen sliramu mlilan pun kakang ngersakake tinggalana wangsa Pati. Wonten suwan Kanjengan dipanggul kersa balik dumateng kula. Wonten kawigatosan menapa Kanjengan? Mosopati sabda menika. Pirang-pirang abdi ana ing Kadipaten Tuban. Nalika mung sira sawiji kang dak puji. Merga aku percaya marang jenengan matur suwun. Kowe kanthi panjenengan bakal paring dawuh supaya sira nderekake laku tumuju ana ing medan loko wingkas memalaning negara tanding lan guru Bisma ya Minakji. Wis mula sadurunge aku kepengin krungu sumpahmu tumrap Adipati Ranggalawe lan negara Majapahit. Duh, Kanjeng Adipati Ranggalawe punden kula. Kula ngrumaosi gesang wonten ing bumi Tuban. Iya. Kula ngrumaosi mukti wonten ing Tuban. Sisa-sisa gesang kula badhe kula abdikaken wonten ing bumi Tuban, Kanjeng. Bagus. Yen kaya ngono aku percaya lahir batin nggonmu ngabdi ana ing Kadipaten Tuban. Wis, Pak. Kanthi kuwi Wangsapati dawuh dalem Sang Senopati kanggo njaga kasugenganku. Nalika budal ing medan laga aku ngersakake bedol song-song tunggul naga menapa sampun dipun petang kanthi tirtaning kawicaksanan Kanjeng Adipati. Dinapa ora? Monggo kula aturi nyabaraken menapa kang dados pangandika panjenengan Kanjeng. Wangsapati
Aku salah sawijining pangarsaning Kadipaten Tuban. Aku Senopati kapilih ana ing negara Majapahit. Aku ora bakal muncati weco lenjan-janji. Iki dina aku ngesake. Kira-kira aku betul song-song tunggul. Boten ateges abdi dalem menika mancai dawuh paradika panjenengan menika boten. Nanging katuran pirsa Nanging sak tindak panjenengan ing mangkenipun kangge genjang bumi langkah panjenengan. Menawi tomawi song-song tunggul naga kabedol saking warangkanipun ing kamangka nalika keng rumus tasih sugeng dereng muruk kasedan jati nate titip weling dumateng kula kalamonto song-song tunggul naga kabedol saking warangkanipun Kanjeng tertamtu Tuban badhe berubah Kanjeng Tuban badhe berubah pun ngatus kalajengan Kanjeng wong sopan sabtu tinimbalan wis dadi sumpahing prajurit latihan ajur kasawenging utung kabalang nyoba kautuhan wakon negara bisa tenang. Aku orang gagas pangan dengan rokok sing baku iki dina aku bakal mbuktekake buktiku tumrap negara Majapahit. menawi kersa Kanjeng Adipati Ragulawi kesukan kula prajurit badhe mesti dawuh menapa kados pangandikanipun sembarang Enggak betul song-song tunggul naga istri Adipati Ragulawi pundhen pun abdi wong sebatin boten kuawin bedol kawontenanipun sungsung tunggul naga Kanjeng mergo atimu tiga-tiga mergo atimu ora tulus lahir batin bukti lawanan yen pancen kowe tresno lan sembahan betul song-song tunggul Kanjeng Adipati Ragulawi sampun kelampahan sungsung tunggul naga wal saking warangkanipun bagus lajeng bejang menapa tumapak wonten ing medan naga sang Senopati Ragulawi ora susah dadak kesuwen iki dina derek aku tumuju ana ing medan suwawi nama perkara Sampun Kang Mas. Jenengan sampun tindak kita betul. aja pamer tangis oleh ngersanipun kakang lilake pun kakang jumangkah ing medan Boten Kang Mas kula nyetiraken jenengan. Boten satengaipun alang kula. pun kakang nuwun pamit pun kakang Kanjeng Adipati Ragulawi Omang posis pinten kodhe manah panjenengan awit ing wekdal sakmenika panjenengan katilang dening Sang Senopati Ragulawi karo Kang Mas, sak
jagi kawijilanipun Kanjeng Adipati Ranggalawe. Ing mriki wangsa pati kawiji dening Sang Senopati Ranggalawe nirakaken wonten ing Medan Naga wangsa pati pamit pecah. Ibu ampun goro. Wiwit alit ngantos dewasa. Ibu ingkang kula wentah kula. Dados kula mangertosi yen Kanjeng Ibu menika goro. Pura-pura marang seliraku sakmana. Pancen ibu ra nangis kok. Lagi kelilipan ibu. Ibu, Kanjeng Rama menika wonten pundi nggih Ibu? Yen to ramamu lagi wae naliti sing kabeh para prajurit makan. Ibu, menawi to Rama menika telah naliti sedaya prajurit ing menapa pusaka Sangsang Tunggul Naga boten wonten ing kraton Ibu. Nggih Ibu. Menawi Rama tidak wonten Megalaga itu Kanjeng Ibu. Kok kira ora nggih? Rama Kanjeng Ibu. lagi wae naliti kabeh. Parang boten keparang. Kula boten njaluk Kanjeng Rama. Sawur menika sawur welih Kanjeng. Pinggir iki. Ampun ngantos kalajengaken anggen panjenengan tak wonten ing Medan Naga Kanjeng. Sebab opo sliramu malah nyadek kon kuarep tumuju ana ing palakrene. Awit satindak panjenengan menika manggihaken sawur pelingkeng medhot margi Kanjeng. Menika wonten werdinipun Kanjeng Adipati Ranggalawe. Anjur perdine piye? Ujaring para winasis kang sampun animpuna menawi to wonten tiyang ingkang tindakan manggihaken sawur weling tertamtu bakal nemahi praloyo Kanjeng. Mundur wonten ing mawon Ora. Aku ora bakal bali ana Kadipaten Tuban. Yen durung ketemu lan wuru wis. Wonten swanten peksi Kanjeng. Peksi menika peksi gagah. Lho, menika Kanjeng. Menika peksi gagah Kanjeng. Ojo digatekke suarane marang gagak. Kados pundi kula boten mitangkuraken awet. Peksi gagah menika ugi mawa pralambita Kanjeng. Banjur pralampitane opo nek basa manuk. Peksi gagah kenyam bernyamber. Adat rupianipun peksi gagah menika badhe mangsa wangke Kanjeng. Menawi ngaten campuh perang dumadim lapangan Galak Tuban
ing mangkenipun badhe wonten bebaya pati Kanjeng. Katuran kondur kemawon Kanjeng. Mongso pati. Arep akeh pralam kita ora usah digatekake Janarana. Sumpahing prajurit majeng medan logo. Bali ora entuk gawe kedung dadi gawe ing palagan. Derek aku. Matur nuwun. Sampun bekti kula ingkang kunjuk nggih. Tak tampa pangestune paman Tampanana. Sanget kanggih kawula puji mata. Mugi nampana ketut sarta kahabaran kula nggih. Paman Rangga. Umbaran kepiye? Kenging menapa panjenengan mapakaken dhateng lampah kula lan barsanipun para prajurit ing gugangan Ya. ing semu saja duka yayah siji. Sengaja aku kepengin ketemu lanku. Awit aku kautus dening Resa dalem Sang Juwita Ratu. Balekake panglamarmu awit Sang Juwita Ratu ora kersa nampa marang kowe. Paman Rangga luwengan. Menapa lepas yen kula kepengin garwa kaliyan Subrasiti? Nggih, ya ayo semana nuntungan. Kena ora luput. Kok menawi kemawon panjenengan ugi taksih kelutan sinar. Nalika negari Majapahit dipun gegeraken kaliyan Kebu Marcerewet. Ya. Mongko sedaya punggawaning praja ing Majapahit boten wonten ingkang saged ngasoraken
boten wonten ingkang saged nyirnakaken nalika semanten Sang Prabu Bramardija ngawontenaken diri sayembara dhateng sinten kemawon kakung ingkang saged alit nggarat agengipun mejahi Kebu Martrewet. Ya, Mriku badhe dipun ganjar dipun dhawuhaken kaliyan putranipun ingkang nami pun Yayu Sugasiti nggih semana. Yung manunggal ngemas dika pinapa paseksen mongko nalika semanten kula ingkang saged mejahi Kebu Martrewet. banjur Nalika kula taksih nami Jaka Ubaran kawujudan kula taksih bagus ngantos kula tapurujah raja ingkang kados ngaten awet kenging sungatipun Kebu Martrewet yung sareng kraton Majapahit sampun tentrem sinuwun Prabu Bramardija Suwardi muncati wedha mlenjani-jan tegese kepiye? yen paring dawuh isuk geni sore tempe kula boten sios dipun dhawuhaken kaliyan Sugasiti namung dipun lironi kawibawan ing Kadipaten Slunggangan kula supados jumeneng minangka Adipati Slunggangan cobi kados ngaten kala kateges sinuwun Prabu Bramardija Suwardi menika boten kenging didhemi dhateng kawula anggenipun paring gawuh Kang luput tutu sinuwun Prabu Bramardija Suwardi nanging sing bodho kowe. kenging napa kados ngaten Yen kowe digadang ganjaran putri saha Majapahit Sang Juwita Ratu Kencana Wulu. Kenapa gelem nampa Kadipaten Grantik saiki dadi belakangan. Kanthi kuwi gandeng Sang Juwita Ratu ora kersa nampa palakramamu. Becik kowe bali ana Kadipaten belakangan. boten kula wangsul ing Kadipaten Slunggangan kawewaton saged sesarengan kaliyan Sugasiti nggih semana. Mila saking menika sepisan malih kersa panjenengan jawuhaken kula Ngeman. Tenane Paman Ngeman marang kowe. Aja nganti tok bacut keniatmu jalaran apa? Pamanmu dhewe kang dadi pepalang. Paman Rangga Luweman Kepiye? sampun dados sumpah utawi sesanti kula Man. Namun boten saged jauh kaliyan Sugasiti. Kula entengaken pejah kula Man. Yen ora kelakon dawuh pelan Sugasiti kedua mati. Mati. Paman Rangga Luweman Karan ingin menapa panjenengan mentolo nyepalani dhateng kula. mergo kowe ora kena ngentak iman, kowe ora kena ngentak kandhan. Supaya ora kedadean ing ora nyenengake. Kowe bali saka papan kene, bali mrene belakang. Sinten kemawon ingkang dados pepalang kula. Rawe-rawe lantas malang-malang kula anggep mengsah kula. Yen kaya ngono arep mati karo wong iya. Paman Rangga Luweman Mripatmu abang arep wani karo aku. boten kira-kira anggen kula ngajeni dhateng panjenengan. Dewa semanten panjenengan mentolo dak siya kaliyan kula. Kewan cacing kemawon yen kapidak projelan Banjur napa malih kula lama ing jalma manungsa. Kula panjenengan aja panjenengan dak siya. Yen kados ngaten kula wani kalih sampeyan.
Adipati Ronggolawe katuran pirsa Kanjeng mahkota ageman panjenengan wujudipun kala dawah wonten ing Bancala kawujudan Pak kula kanthi kesimpulan papan kene besok karana watu olo kaya dicecenges karo barang dereke tak santai monggo barang monggo mudara Panjenengan ajre. Lurae, laku inget nggih. Gadhahi panjangka putra pejangkah madhep mantep sinten ingkang dados kepalang dipun singkiraken kemawon boten hidup. Ngono lho. Iya. Dinten pun jangkah ora bakal bisa nanggung. Leres. Ngono. Kados ngaten nggih. Foto pikir panjenengan lurae. bocah cilik drung kekel kulitmu moncati saka barangan Ketemu sabuti monggo kondur wonten ing Tuban kemawon Kanjeng ampun ngantos kalajengaken. Awet menapa Kanjeng? Ageman panjenengan setunggal boko setunggal dumawah. ana apa Katuran pirsa Kanjeng. Sompeng ageman panjenengan dumawah wonten ing wit pandan Kanjeng.
kanggo mangeling-eling ing isuk karana Pandhan Simping. Pandhan Simping. Kawadonake dening Mumbaran. Dereke Mumbaran, mangkel Mumbaran. Geraken Kanjeng. Kemudian apa pun kemis, los itu minggu lurai. Yoga. Katus berbalik. Tandangi papan rokso. Pinjani manuk. Ingatan kenyang berwalan. Koyo-koyo aku kualan ngerti walan. Paman rokso. Lurai. Kulo nyotak malih nggih. Kulo panjenengan iki kulo paribasaken nyabrang kali dumugi tengah. Balik kebus bacut nggih kebus. Langkung prayogi nggih bacut kemawon. Kudu bacut. Ya, cicing-cicing tanggungan apa? Ojo nganti cicing-cicing tayo. Nggih. Senajan kok urip kok mati. Dibatutke. Ya, tepi weh riye. Koyo bocah cilik. Panon saksi wan. Mungkin. Balik oleh Kadipaten. Yunggo tempaman. Kula purun bangsa. Menawi sesarengan kalian suket Kaya ora pati. Para putrinipun Kanjeng. Boten ateges abdi Wangsa Pati menika ngiyas dumateng panjenengan Kanjeng. Pancur ana apa Sopati? Pusaka ageman panjenengan wujudipun keris dumawah wonten ing Bathara Kanjeng. Ampun ngantos kalajengaken Kanjeng. Kula tresna papan dumateng panjenengan. Ingin menapa Kanjeng? Rangka malih wujud dadi watu. Kula kandhani Maniki supaya papan kene kanggo nyekseni lakon iki. Besok karana watu rong watu. Mung durung adoh mlayu barang derek aku tak cangkiri sirahe barang derek marang jika mantap barang. Pripun malih? Ampun napa kados ngaten to lurae? Ah, gemes aku. Kaya aku ora kepawa nganti papan. Ampun ketika kados ngaten monggo kula tremot. Agemanipun ingkang paman setunggal boko setunggal. Wal saking raganipun kamangka kalebet pusaka wonten ing Kadipaten Tuban. Kula ibarataken ingkang paman Ronggolawe kados macan tuwa ingkang ompong. Boten saged kurut malih lurae. Kaya ngono. Nggih, Ha. Nanging kowe kudu ngerti.
Paman Ronggolawe nggone magut yudha ngadepi kelawan Astina. Nggih. Mbah Jini. Iki diayomi dening Bituah ing Kadipaten Tuban. Kengaran Songsong Tunggul Nagaya. Panjenengan ajre. Mula kepala kuwi kok menawa angel dikalahan. Panjenengan ampun kalipian, panjenengan gadah tilarane. Hadipati Ternate Jarumuka ingkang wujud panah Naracabala. Panah 1000 nggih panah obor. Iya. Mewae aku kaliyan. Mewae aku lali yo. Setunggal nyenyep menahipun telepasaken dados 1000. Kaya Kangge ngadepi Songsong Tunggul Naga. yen ngono kuwi. Kasiaten nggih Lurah. Monggo menika Lurah. Iki panah Naracabala yo jenenge. Nyenyep siji yen tak lepaske saka Gandewa. Iki bisa Dadi 1000 Lurah. mula tak lepasani jeparing Songsong Tunggul Naga. Kasiaten. Kowe kena panah. Bali ana Kadipaten Tuban tak pucunge. Prajurit Kanjeng. Aku Senopati. Prajurit Kanjeng. Senopati. Bangsa mati lho. Bareng Songsong Tunggul Naga tak lepasi panah Naracabala. Satemah obat kobong yo. Abdi kinasih ugi kene ana nyenyep. Nanging gawe mau tak sawan yo. Nggih. Bangsa mati belum tumekane pati sih. Kaporo bujung Pun pelajar. tumekane padang rae. Mula saka iki yo. Dewa ngono aku. Lagi pono bangsa mati. Aku tak ngasih salah kula. Ora usah kowe goleki bendaraku Kanjeng Adipati Minajaya. Wong cukup aku sing ngadingan. Bangsa mati. Halo. Parah. Bangsa mati. Mergo kowe apa sih?
patimu tak waleske wong sok. Abdi wong sopan boten saged jagi kalungsinganipun Kanjeng Pati. Kula sampun taturi kekanten. Nanging Gusti Putri saderengipun kula nilaraken jagat ing pepadhan. Kula titip eling dumateng panjenengan Gusti. Sakjawinipun benteng Kadipaten Tuban menika wonten rompok alit ingkang dipun papani dening anak kula malah kapok. Nanging kemawon anak kula menika sampun lekipun nanging kula tilar wonten ing medan logo nderekaken Sang Senopati. Menawi anak kula ing wis ing lairaken punang jambang bayi jejal. Monggo anggen panjenengan paring jimat asih. Nanging Gusti Putri menawi anak kula lairaken punang jambang bayi mijil pawesti. Paringana jimat asma Sri Wuning. Cobi kula kuringin. Kathah saka buwih kraton Mojopahit ingkang sami gugur ing kalagan ngadepi dhateng Wuru Bisma Minak Sindra. Tuladhanipun kados dening Paman Sindura Raja Kedhi. Menika dados kepalang kula. Tanjing kalian kula satemah Tukaning Sindra. Tungkap kaping kalih kanggo Mintarwati Mintarsari garwanipun Kakang Minakun dening ugi gugur wonten ing palagan. Mila saking menika nggih kula eman sanget dhateng kita. Yen kaya ngono sisandene nggonku ketemu lan kowe. Harsa Belopati Patri Kakang Sindrareja lan adikku Mentarwati Mentarsari. Yen pancen kita boten kenging kula nyakaken kapeksa kula mentala dhateng kita mawon. Salah. Monggo, Bro.